Oke, terima kasih dayang-dayang yang cantik dan juga sinden yang syemok. Loh kok sepi? Mana suaranya? Halo yang di atas. Masih semangat gak? Semangat? Lanjut Topo. Lanjut. Lanjut. Mana suaranya? Lanjut Topot. Tuh, di suara nih. Lanjut. Lanjut. Oke. Kita lanjutkan pagelaran seni budaya Kabupaten Pasuruan 2025 dengan penampilan wayang asli dari Lumbang. Wayang Slamet Sri Rejeki pimpinan Ki Dalam Wibisono dengan judul cerita Lahirnya Wisanggeni.
Dewa Batara Caket pangestu Sengkara Raja urip kersaning sun Lekara kau iki narya ilmuning kidung Inaralung suaraning kending kondo kusuma Ingsun amiwiti ndalang ayang sun pambang paisan kalire cakat mati yan nalarapan ning cenah kapapaisan paraji etap beli cakat gumelan Trojoku sang pono lingging reking ukireyan apencong kendono murti Otake ayang kulit kendono sari tutupe cai kusumo kepe kelap ngampar ingsun dalang berupa wasiso Waseso kambali laras endro pangaisan kondo kusumo kambang karuti ati gendar panuntune kang sinander pagilik laras tangis gendang panggeta yati kumpul panduti ati pratangga putrane kawal dumadi sang tunggal sang yak mani awujud ingsun pribadi ana panunggal ing wujud kang komotati wasesa kuasa kulungguku saking jirone pratoto mungapmu paning sak bejuke ukir katinggal pang sumirat nyorot Tisurami kohan gunung-gunung kaharaning Buddhaya nguni Buddhaya ikutan ono anane saking negara Kawe Andika Wali Kang sinawang maring pratangga putrane jiwa kinarung tepa tuludha kaya dening prajaman Sudana saratane budi kang wis putani kinare kawitan angiringi Buddhaya ana kekambaran mirip wal macam mamangku sarto sinandi gede jaman kang utani merawatan paraning kawi lungguh panggung nyawang kekambaran manungso kang ojo tumindak olo podo ojo terepi kautaman temen mangge kayuanan karepe karasa putrane Jiwaraga karepe sukema karasaning roh Budi Cipta Rasa Budi Daya urip nganggo waton memayune hayuning Bahwana Kondo Gusti Karang Nerekat Kondo
maning sekarakan demesang soyang sepi iro suram tewang kang kodro tingkarang apiwak kang di ing kasaliro jagat dewa patoro jagat pangestu sengkolo Raden Werkudara ngestahaken taun tengger rapa kukulun ya kowe tak undang ning kadewatan juring saluga iki ana sing tak bahas inggih monggo kula ngrawuh wonten kasarekan tenging sloka menika wonten kados menapa ya pun mangke tak kandhani kabeh padha ngawruhi Raden Arjuna ngestahaken dawuh kula wonten pitados menapa ya pangabdiku tampan kula tampi pangabdi kulun mugi dadosaken jimat kahewanan boten wonten sawiji alangan tepiaken ing sambi kala boten supi kula inggih ngaturaken dumateng kula mugi ditampi pangabdi kula ya tak tampa Arjuna Brahma ngestahaken taun tendi kate menapa kulun ya kowe tak undang ning kene iki ana Raden Harjuna ya garwane Dursana ya Suradewi inggih menika wonten pakados menapa kulun iki kira-kira kowe duwe ya putra kena diarani Wisanggeni Jepang bayi inggih matur nuwun matur nuwun wonten sawiji alangan menapa mugi-mugi paring rahil sing kebang sambi kula Kakang Narto berkenyang pak ping waril doyong diseduk sampe mereka menika dipinapa inggih Kakang Naruto patuko kula rawuhaken wonten katepen juring saluka menika kula badhe wonten saperlu kujengan kalih patuko sumangga Raden Kakang menika wonten desa Watulumbung Desa Watulumbung dusun Sumbersari ya. Terima kasih dumateng Bapak Kesenian Budaya Kepala Panitia Jukan segenap anggota. Terima kasih niko penyuluhan uri-uri budaya nggih. Sangaken budaya niku napa? Kesenian budaya niku seni seneng budaya membudayakan budi pekerti ngasoraken jiwa rakane sampun adikang adigung. Nika kesenian budaya menika dipekang saking Dinas Kabupaten Pasuruan ya. Terima kasih beribu-ribu terima kasih semua. Desa Watulumbung Dusun Sumbersari menika ingkang rawuh mugi-mugi diparing rayu jeng rukun
boten wonten sawiji alangan. Kakang Naruto. Wonten perkara menapa? Inggih. Kakang menika Raden Harjuna. Menika wonten perkara menapa Raden Harjuna? Raden inggih ngestaken wonten perkara menapa kulun. Kowe mangke duwe putra ya kena diarani Wisanggeni. Kok samarep kupulun ya wis tak ukir, wis tak pikir. Dursanala inggih ngestaken dawuh mangke kowe duwe putra kena diarani Wisanggeni menika lampan laire Wisanggeni. Ngestaken dawuh Raden Harjuna inggih wonten kados menapa panjenengan menika kula aturi kundur nika tak arepan kalih Brahma menika ramaipun Dursanala. Nanging kula badhe nuwun pamit. Ya sumangga Raden Harjuna. Kemulon Gusti Dewa. Bathara Brahma inggih ngestaken dawuh wonten pikados menapa kulun. Ing dina iki awas-awasana Raden Harjuna ya putramu Dursanala iki duwe anak ya jebang bayi kena diarani Wisanggeni. Wisanggeni kuwi edap-edapi bocah manungsa ora jamak. Menika kados punika panjenengan ngucapaken mekaten menika wonten kados menapa? Ya, wis kowe ora perlu jawab. Iki wis karangane Upulun pinangka lalampahane lair Wisanggeni. Rayakaken kula badhe nuwun pamit. Ya taestuni. Raden Werkudara ngestakaken wonten pikati menapa kulun. Ya adimu iki awat-awatono ing kono ana kena diarani buta raksasa. Kuwi jebang bayi Wisanggeni kate dipangan badhe dipun sirahaken. Mula saka iku awat-awatono
Raden Werkudara inggih ngestaken dawuh kula pati nuwun pamit. Adik guru inggih wonten menawa Kakang Narada paduka menika ngucap kados mekaten kados budi kula sik dereng sumerepi dawuh paduka menika dos pundi inggih Kakang Narada menika misanggeni air ingkang namipun ibune Dursana ya Surya Dewi. Mula saka iku awet-awetana Kakang Narada. Kawekaten kula badhe nuwun pamit adi kulus. Monggo Kakang. Raksasa Aum Buto menika si Jepang Pai diseraken wala buta raksasa Dursana lo yo opo dewa yo aku raksasa iki Jepang baik oleh raksasa aku berarti arani butuh ora bisa iki yukane Raden Arjuna ora bisa iki teko dewa raksasa yen kaya ora trimo terengake jake di Jepang bayi Jepang bayi kowe tak sirengake kowe sirna teko dewa raksasa
tampean topo elek koyo aku yo yen kowe takon aku pati kulocot pati raksasa tampen nopo kowe nurut to kowe tak serenake yo yen pancen kowe raksasa serenake lek lanang ora kosong sampean topo denemi mripate ombo tudingi topo sampean aku kena tearani rajane raksasa oh Pak Buto motone gedhe ombo nudingi opo Pak raksasa kowe kena diarani Wisanggeni yo Wisanggeni kowe nurut to tak sarenake Jepang baik yo ayo sakarepmu ora tekrasake Jepang baik yo tam dan topoy yen kowe takon aku rajane raksasa rajane raksasa kok cilik saipet senajan cilik saipet iki senjataku tumbak saking rajaku raksasa kowe pancen ora nurut tati pinatenku seno teko aku kowe Jepang yo yen pancen kowe nyerenakake yo serenake Jepang baik ora tegas raksasa kaum grup raksasa iki ana apa aku kate diserenake ya ora kate mumpo iki ana wong lebre iki sapa jenenge
koyo kebot didel wae. Kai Jepang bayi kowe dirsirnakake raksasa dikroy. Apa kowe wis mati Jepang bayi, Jepang bayi. Raksasa ora ono sing mangan aku yo Jepang bayi ora ono sing mempang nyokot kulitku. Tambahan topo jenenge Pak Wa elek ya senajan olo-olo iki aku kena diarani ya Kiai Semar Putrono ya ana ing Karangkadem Beluh Kiai Semar Putrono ya Jepang bayi. Mbah Semar ya dole Jepang bayi. Aku saiki kepengin salin sandangan Mbah Semar. Mosok aku koyo buta cilik ya ora pantes. Aku kan anak Raden Harjuna. Ya ibuku kena diarani Dursana Suladewi. Iya, ugek satulit tomel samel. Jepang bayi. Ya, apa Mbak Semar? Kowe yang kepelengin salin sandangan. Yo. Iki ibumu takokno yang ibumu. Ya aku pengen salin sandangan Mbak Semar. Jepang bayi koyo buta sing kate-kate buta. Raden Wisanggeni ya apa Mbak Semar? Kowe wis salin sandangan. Yo kowe kuwi mbahmu kena diarani Brahmo, Dewa Brahmo. Oh, dadi mbahku iki Dewa Brahmo. Dewa Brahmo kuwi kate mateni kowe. Gus Wisanggeni. Apa aku dipateni Mbah Semar? Kowe ora bisa poso. Oh, ngene lho. Wisanggeni Raden, ya, adepono, Bathara Guru, kuwi Sumbarono, tak tepoki teka yoba. Kowe dikoeki ya kena diarani Bathara Brahma ya mbah kowe. Iku kate nyerenakake kowe. Atos Gus Wisanggeni. Nggih, ngestaken dawuh. Tak
keboi teko njaba Gus. Bathara Brahma wis takon tau kumpul wonten perkara menapa. Bisa ngeni iki serenakake. Menika kok mboten lepat paduka menika. Kumpulun. Menika putu kula. Putu menika putusan. Kok dipun serenakake menika kados pundi napa mboten kentu paduka. Ya, iki wis perintahku. Bisa ngene ora bisa basa. Najan boten saged. Basa menika ciptaan pun Gusti Kang Maha Kuwasa. Menika boten kagungan dosa. Wis kowe aja ngempeng. Iki wis perintahku serenake. Kaya apa? Raden Wisanggeni menika diserenake Bathara Brahma mbae. Ayo, putuku.
Kanjeng langit gelap kelam lere kencang mawi kandrem kepulut ya opo sanget patuko menika badhe mejahi kula nika wonten menapa kula lebet menapa iya wis sanggeni tak kira kowe ora bisa poso sapa sing muruki bisa geni boten saged sing minakali kula ya bener boten kula semeraken dumateng paduka sinten sing bina kula sinten sing ngurani kula ora percaya kuwi sing ngene upaya Kakang Semar didik isang ngene ora Kakang Semar ora didik karo isang ngene ora percaya murid tanpa guru kuwi ora bisa. Iya. Cuman murid kuwi ya akeh tunggale ana guru nerangake ora di rungake. Nggih, ngoten ta? Iya. Pancene kuwi yo wisangni kowe tak kuroni senajan aku kena diarani tuwa-tuwane dewa jungkring saloka nek ilmu tuwa wisanggeni kok saged mekaten Adik Guru Adik Guru mangke nempel Kang Petruk metu nggih nika sik lampahan nggih wis sangene ya apa Kakang Narada kowe kuwi ora bisa basa tapi kok ratune wong basa kagum aku yo mulane tati menungso Gusti Allah nyiptakake wonten jagate Gusti Kang Murbing duwati akara jagat manungso ora kena dipethek ngremeno manungso kuwi kurang jero ilmune yo aku kalah wisangni kula tadi pemimpin aja nganti nyempelekno wong cilik boleh ora bisa basa aku dicemplungake ana ing kacandra dimuka diobong Mbahku disuruh kongkon nyeranakake ya aku wisanggeni ya aku njaluk syukurane wisanggeni Kakang Semar
Adi guru kupulun ya Kakang Semar iki aku njaluk ngapunten pira-pira aku kesalahanku aku njaluk sepura Kakang Semar ya wis tak sepura kupulun mulane dados tiyang nika sampun ujug-ujug kremaken kaum ingkang dilairaken wonten cakate Gusti Kang Morbeng Dwayakara Caket Gusti Allah menika sampun nyerat piyambak tiyang niku senajan disepelakaken Gusti ingkang njabahi nggih tiyang niku boten tiyang kok adikang adikuna sapa sira sapa ingsun nyang jenenge dhewe ora weruh apa maneh nyang liyan pramila saking mriku sampun ujug-ujug nyepelaken tiyang nggih menika Gusti Allah ngicape wonten cakate Gusti Allah ingkang njenengaken Jepang bayi sakeni menika sakmenika saged basa dumateng paduka Adi Guru. Adi Guru. Kados tiyang menika pun sampun ujug-ujug nyepelaken tiyang. Nek sampun mekaten menika kados pundi? Nggih Kakang Semar kula menika pancen lepat kula nedhi ngapunten dumateng Kakang Semar ya tak sepura iki Bambang Wisanggeni tak tatekake tutupe para dewa penutup Kakang Naruto saben tau wonten kene menapa nggih Wisanggeni menika dados penutupe dewa menika ulah-ulane paduka Wisanggeni paduka mboten saged basa jumane Wisanggeni kok saged basa paduka kawon kalih Wisanggeni Wisanggeni menika elmune kathah sanget tinimbang kula Naruto. Iya Kakang Naruto panjen angkoni. Kena diarani penutupe dewa ya Wisanggeni. Mula sangka iku dalna Wisanggeni Kakang sumangga menika
Pati nuwun pamit kula. Yo astani Kakang Naruto. Memperingati uri-uri seni kebudayaan. Niko berterima kasih dumateng kesenian saking pimpinan kebudayaan tingkat Kabupaten Pasuruan. Beribu-ribu terima kasih. Ayo tepuk tangan. Terima kasih. Cukan terima kasih dumateng panitia-panitia penyelenggara tingkat kecamatan. Beribu-ribu terima kasih. Ayo tepuk tangan. Ya, alhamdulillah menika sasi Ramadan nggih. Nah, mugi-mugi saged menika nyegah amarah mengentup dalam hati ya. Pados hati ingkang padang. Nggih menika nggih terima kasih kepada ingkang kempalan mriki nggih menika Desa Watulumbung, terima kasih. Matur nuwun. Menika kula tak nembang ilir-ilir menika uri-uri inget-inget tembangane Kanjeng Sunan Kalijaga. Ilir-ilir tandha
sumilir tak ijo royo royo tak senggono manten anyar bocah angon pinekno blembeng kuwi lunyu lunyu yo pinekno kanggo masuk toto tiro toto tiro kumitir betahe pinggir toto mono romatono kanggo sepo mangko sore pompong patang rambulane pompong kembar karangane son sora sora menika tembangane Kanjeng Sunan Kalijaga ilir-ilir wolu-wolu mangke para rawuh nggih mangke sing penting nempel nggih menika kula diwastani Kiai Semar Budroboyo nggih. Nggih ta. Penutupe dewa. Nah menika lampan sangeni kula menawi kirang pasukan dumateng para rawuh sedaya kula nedhi ngapunten wonten lepat kula. Nggih. Gusti Sanggeni nggih wonten pikados menapa kupulun nggih patutuka menika kula angkat dados penutup dewa inggih menika ingin diwastani Wisanggeni para rawuh menika lahir Wisanggeni penutup dados dewa
menawi kula lampaken kirang menyelundup dumateng penggalih panjenengan kula nedhi pangapura. Salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masalah doa kula aturaken dumateng sinten ingkang nduran sumangga. Beri tepuk tangan yang meriah untuk Wayang Slamet Sri Rejeki pimpinan Ki Dalang Wibisono. Baik hadirin, itulah tadi akhir cerita dari lahirnya Wisanggeni. Malam hari ini kita sudah berkumpul bersama-sama, kita menyaksikan, menikmati kekayaan warisan budaya yang telah mengalir dalam denyut nadi setiap kehidupan masyarakat khususnya di Pasuruan. Dan kami mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah mendukung terselenggaranya acara ini, khususnya Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Pasuruan, para seniman, budayawan, serta seluruh masyarakat yang terus menjaga dan merawat tradisi kita bersama-sama. Hadirin, inilah akhir dari gelar seni tradisi Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Pasuruan tahun 2025. Kami sebagai pembawa acara mengucapkan terima kasih atas perhatian dan partisipasinya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.